artis ini. Nggih. Jenenge apa Bang ini kacamata? Iku ngeten iki namung kaca gede saiki. Opo? Pira regane iki menurut? Kan desa iki. 20-an ya rata-rata ya. Nggih. Kok pajing tentu 76. Tak sabi. Tahun 72 ya tadi iki, Mbak. Nggih. Piye Mbak critane kan ya? Aku nek kono nek bojone aku nek ngene macam iki. Si Terun kenal pom pabrik janji lawas-lawas ini. Mbah Anu, Mbah Raji, Suraji. Raji mesti yo, kenal di Jekuwa Raji Manding. Oh. Saya ini stroke ini. Masa Allah. Manggane iki dol masjid. Iku anu kalau bojone begatan iki. Ya, makane niku lho. Kudu aku koyo boten nang kabeh. Bang, iki ceritane mau kacamata nang Mbah. Kacamata tahun 72 lah Mbah. Iya ceritanya dia bisa buka ini. Sudah, sudah. Kotak merakekan jeru. Kalau berkait di lecet. Tahun bilang, 72. Tapi 72. Tapi 72 ini. Apa? Ini butuh nih Mbah. Oh, baik. Baik. Tahun 72 ini kayak ini. Iya. Pengalamannya yang lucu-lucu apa, Pak? Ya. Oh, ngene iki BL. Wis ben iki nambah. Nggih. Wis ben iki. Iki wis tekan nambah. Iki kan tahun 80 ya, Bang. Nggih. Gara-gara iki satu rumah ta, Bang? Nggih, satu rumah iki. Wah. Masa semito rumahnya kocon iki. Lah terus nak saiki, Mbah. Iki kan tahun 80. Saiki sing paling laris ndi? Ini iki laris. Sampai saiki jarang kok. Iki kula angel tak. BL ngene iki. Iki. Lah nek misale nek wong duwe kacamata BL ini sampai ya belum nek di CI misale. Oh, nang dituku. Nggih, malah seneng. Nah, dituku. Wah, jane ngene papa kare iki. Oh, ngene kok. Aku nang duwe kacamata ne pindhane bapak jajane yo BL ngene aku lagi lho Mbah. Ora ngerti mari. Ah ngerti ae kenal sampean ning kene tak beri. Pakmu sapa ta? Pak Slamet, Mas saya dandangan kene. Pak Slamet lur dalan ku yo Mbah, tadi kene sanding sate 02 lho. Anu ku dari sapa? Jam esok jam kan. Main mau rotan. Ya sapa? Yo kocok lali ngeten iki. Ah ya, kowe ya duwe BL ngene iki. Lah kata-kata no iki oke nang kemangi. Lah terus resi aku main sik. Nama-namane. Dapat dagangan karo Bang Sipak terus ijan iki. Terus ijan ijo iki. Iya, aku kono kan mantune to. Yo. Mantune Pak Bayan aku. Oh, Bayan. Bayan lo dalan iki kon. Etane Mudin. Aku ya jambak iki kono. Nengane toko, toko sini. Ya iya toh. Bukan. Tapi lo berarti anak bayar nih tani Udin itu. Oh. Aku toko kono tahun tahun lu. Bener terus hujan. Jadi hujan itu pisang. Terus hujan hujan lah pisang ayu tapi pisang lah. Saya ini bahkan kena, gua saya ini mati mengiri. Balan, saya ini sing laris diin di bocah-bocah. UBL itu. Tadi golek barang rene. Sing paling larang ya kuwi BL. Selawe kuwi. Sedina iso payu pira, Pak? Gampang dhewe Pak. Ani kok man kok terang-terang aja iku lho pecepai. Sing kaya apa kaya kacamata? Nggih. Ya wis sakit kumah dia yo guru-guru BL. Itu tawakmu kok dol. Tangan ini dia jatuh 200 berang tunggu ini 200 juta
Nambah lah nek ora laku terus piye sampean? Ya gini. Iki lho mantep kacamatane sampean iki. Ya gini. Nah, sing paling kuno dhe ndi, Mbak? Iki BL niku paling kuno. Sing paling modern. Tamu biasa ngene-ngene iki. Sing kong-kong iki. Iki yo kaca pulaan walaupun dateng tengah tahun dari pulaan. Kan nek 20 apa lho? Kita lurus. Oke, wes.